mriku jan wayangane gayeng banget, apik banget kula malah dadi nek wayangan apik niku kula malah ngantes mriki niku tesih kelingan ngoten lho dadi iso. Ya nangis nih Mas nek kanggo ya apik kuwi apik, aku kangen ya. Cerita sebuah pagelaran yang klasik, ora kokean guyon yang cerita mentes, sastrane ya wingit, suasanane dibangun seperti itu. Nek saiki malah kan kokean dagelan kalau mau seperti itu. Kita seolah-olah dibawa ke masa lalu untuk melihat suasana ngangen nih memang ngangen. Contoh mboten perlu nggawa sangu kula dadine. Nah iya lah kok kanggo sangu. Lah niku napa mawon pun cuma pak sangu barang. Iya nek kowe nonton wayang zaman saiki ya kaya ngono kuwi kanane pancen ya beda karo zaman biyen dadak kudu toto-toto skoma, nggawa sangu, nggo malah nek perlu nggo bontot barang kuwi. Ya nek saiki wis kepenak Mas, ora usah nggawa kloso, ora usah nggawa sarung. Tempat panggonan papan wis kepenak semua kamera niku mungkah banget sing do nge-live. Ya kowe ora iso nyedak kono upamane ning ngarep kene isih dibantu karo TV kae ya to. Digedhekke layare iso ndeleng kanthi cetha. Wes saiki diswargake tenan jeneng wong nonton saiki iki teko daharan ya cumepak kalau mongso malah prasmanan barang lho kurang apa barang. Ah iya unjukan ana sing dingin, ana sing hangat, ana sing panas banget. Kowe kari ngopo? Kopi teh pun enten. Lah iya, neng mlaku kuwi kadang mukur sak nontone kalau mongso ya do ora pati karep. Lah nggih. Lah niki kula tak menyapa kanca-kanca PWKS. Oh lah iya, ya kono disapa. Sugeng sonten kata-kata BWKS, dulur-dulur penonton sekalian dimanapun Anda berada. Masih ketemu lagi dengan kami, saya Adri Ida Prawira dalam program Ngabuburit. Nah, di episode kali ini masih sambung dengan episode berikutnya, episode yang sebelumnya, kaitannya dengan suasana, nuansa nonton wayang ya, di era pergeseran zaman. Kalau zaman dulu bagaimana, kalau zaman sekarang seperti apa. Masih juga ditemani oleh Den Mas Singgung, Mas Jayadi Rasyadmojo. Oke Pak Ki? Iya. Dolan niku wau. Nggih, pancen niku Mas sing tema kita adalah pergeseran, berarti kita bicara tentang ketika kita masih kecil dulu. Betul, gitu. Saiki aku nyon preksa nalika sliramu pisan-pisan nonton sebuah tontonan klebu wayang, kuwi kira-kira umur pira lan sapa dalange lan ning ngendi? Wingi rak kula pun matur. Sing episode sadurunge bapakku lho. Oh, bapakmu dhewe kuwi. Terus iya. Pun umure kinten-kinten kula nggih umur dereng SD. Kira-kira 5 napa 6 tahun kula riyen nggih. Oh, sing tak critakake arep tindak kudu rubung-rubung barang kuwi ya. Nggih, termasuk. Aning sing beda niku sing kula ajeng critakake niku bab perkara penontonnya termasuk sing didagangke animu masyarakat niku. Nek riyen niku kula nek kula gatekke sakniki niku napa-napa enten jajanan nggih wonten ning nggih larang-larang. Ha iya. Nek cara jaman semonten kula tesih cilik niku jajanane nggih saged diitung sing duwe jajanan kula nggih malah kadang-kadang kala malah mesti kenal alih sing dagang saking pun petuk niku melih. Nggih. Sing ditagangke nggih. Biyen ki pancen kaya dene sak paket, Mas. Oh ngoten nggih. Oh nggih kanca-kanca niku pun sak paket. Sing dagang barang ngono niku. Jane saiki ki ya kaya dene sak paket wong ana dalang anggere arep pentas mesti woro-woro karo komunitas itu, komunitas pedagang wayang. Oh. Komunitas pedagang wayang. Wayang dadi dia jual wayang di tempat pagelaran wayang. Lah. Niku pun sak paket niku dia punya komunitas sendiri. Dik jadwal dalang awake dhewe kadang sesama dalang urung mudeng nek si arep dalang endi kono wis ngerti. Lah nggih. Dadi tanggal iki dina iki wis. Ana ione barang. Iya lha yo ning ora apa nek. Itu kan meningkatkan supaya UKM gitu. Ya, MKM. Dadi mulo saiki iki nek jeneng dalang ora melulu mungkur dadi tontonan-tontonan, ning juga bisa menjadi penggerak roda ekonomi masyarakat. Harusnya ini bisa dimanfaatkan juga nih oleh calon-calon pemimpin ya kalau misalkan mau sambil menghidupkan UMKM, para pengusaha-pengusaha, pedagang-pedagang wayang gitu. Ikut juga dia bisa bersosialisasi dengan tujuan, visi dan misinya untuk bisa dipilih. Nah, niku jos malah kudune nanggap wayang segala mungkin. Nanggap wayang tur ora kun maton nanggap terus nanggap wayang digoleke papan panggonan sing bawera supaya bisa melibatkan UMKM. Terus piye carane iso nekake penonton sing akeh, animo belanjanya juga tinggi. Lah kuwi nek perlu kabeh semua sektor bisa tercapai. Iya. Lah itu.
nek kita tanpa bersinergi satu dengan yang lain. Nah, Ada nggak ngomong ayo mari kita tingkatkan, ayo kita belajar, mugur tanpa kulo, mugur kandek nih gon sesorah kuwi mau. ini gedabus sih kok. Gedabus. Asing paling pepak ini pancen ya iso ngregane utawa iso ngagumi wong ayu, seneng ning nggon urusan gending, ning ya luwih memuji lan memberikan penghormatan terhadap dalang untuk mempargelarkan. Ah niku jane nggih pepak ning nggih mboten akeh sing kiai-kiai ngoten niku. Meskipun ngoten niku nggih kelebu selera nggih, selera tontonannya apa. Kalau zaman dulu kan memang pertunjukan itu jarang. Jadi sopo-sopo sing ngenten-ngenten memang tidak ada pengakuan tidak suka wayang kalau orang daerah dulu, tapi semua orang ketika ada wayang mesti nggeruduk ngoten to. Mudeng ra mudeng mesti seneng ra seneng. Nah, akhirnya ketika ditanya pilihannya apa sih aja ditonton apa, mboten mesti wayang jan. Iso uga ngerti, iso uga ndeleng suwenge tet ora ngerti lakone. Lah niku. Nek kan ning saora-oranane nek iku minangka menjadi sebuah sarana dan wahana untuk saling bertemu antar warga. Silaturahim antar warga. Ya ora eleke Mas. Wong pancen wayang itu mempersatukan semua orang. Biyen sing mono ora ketemu ndalah saiki muncul ketemu dadi lan akrabe ning kono. Ning ya ana dampak-dampak negatif ya kabeh iki nek jaman kelakon. Ning nggonanku nalika semono ana wayang mesti kene wayangan radius 500 meter atau setengah kilo dari tempat pewayangan biasanya ya ana kae. Nek nggonanku upyo uter terus apa istilah ula kodok apa ning daerah tertentu. Pokoke kaitannya dengan apa main dadu nggonanku tahun-tahun kuwi ya iki tak cerita tahun-tahun 70-an 73 74 75 nalika aku sing ning kampung iki aku mrangguli sing ngono kuwi mboten pati kateken ana kuwi ana uter upyo dadu ana kuwi ana ning nggonanku nanging dengan berjalannya waktu ya itu alon-alon dikikis dibasmi karena itu menjadi bagian penyakit masyarakat. Tapi nggih niku wau kula nggih napa nyritake zaman kula niku sami nggih. Istilah semua orang desa itu tidak ada rasa untuk tidak suka dengan tontonan. Lah nek saniki setiap orang diberi kebebasan mau nonton silahkan, dan saya bisa yakini bahwa beliau-beliau yang datang ketika acara wayangan mesti wong seneng wayang tenan niku. Kayak lebu kadang-kadang PWKS Jabodetabek gitu, bener-bener sudah membentuk sebuah komunitas mandiri yang memang fokus kepada kesenian wayang. Ning saiki wis dikembangke ora mung wayang nyatane. Beliau-beliau ini teman-teman kadang-kadang PWKS Jabodetabek nyatane saiki wis mulai seneng ning nggon ketoprak, seneng ning nggon ya acara-acara liya klebu apa campur sari lan sak piturute. Kita melu mongkok. Nek nalika kuwi minangka budaya bangsa mari kita support. Mari kita support tanpa harus memandang siapa yang penting ono kowe. Dan gampang dan yang paling fenomenal juga pangandikane para teman-teman PWKS pecinta komunitas-komunitas itu bahwa sopo wae dalange ditonton. Jadi tidak orang mawas. Mboten mawas dan tidak melulu juga tentang gagra. Kalau PWKS terbentuk dari pecinta Kiseno Nugroho, tapi nyatanya juga dalang-dalang dengan gagra Surakarta dengan gagra yang lain juga tetap dicintai dan juga ditonton oleh teman-teman PWKS. Aku klebu sing ngrasakake keuntungane Mas nalika ya ala mangsa ana kesempatan aku ndalang. Tetep ya kadang-kadang ki tanpa panyaruwene para dalang wis ngerti-ngerti teko. Lah nggih. Tur sing dadi elok teko iki wis melu sibuk Mas. Melu laden. Nggih, laden. Laden tenan enggak anteke nek dalang iki dalange klebu diladeni, dalange unjukane apa anu diladeni tenan. Kabeh yoga kabeh presiden klebu sing nonton. Kuwi kabeh bener-bener diladeni. Rasa terima kasih para seniman khusus para dalang-dalang iki karo kanca-kanca KPWS Jabodetabek PWKS dan Jabodetabek iki tanpa winates. Tresnane iki jan luar biasa. Nggih mula untuk para penanggap wayang itu harus yakin dan percaya. Kalau misalkan masih ada keraguan, mosok sih hari gini kok ngundang wayang kok ora ono sing nonton, wah jauhkan dari kata-kata itu karena pasti masih ada orang yang mau nonton, bahkan mesti rame ngoten nggih. Tur mulai nek terus duwe penggalih wah engko nek rame lah kok carane ngatasi piye kok aku dadak kisir lah niki mangke kanca-kanca
saking PWKS Jabodetabek melu cancut bener. tanpa dikomando niku pun ngerti tugasnya pun apal. Nek pun tanggap kali situasi seperti ini harusnya apalagi era nanti pada saat musim pemilu, kalau misalkan para calon-calon itu paham, ini malah tanggapan wayang itu menjadi arena yang paling fleksibelnya ngeten para calon-calon senator kuwi bisa munggah panggung najan niate utawa diadani nanggap wayang utawa mirsane wayang tapi beli untuk panggung oleh sesorah oleh ngendika dibantu oleh kanca-kanca PWKS Jabodetabek dalang-dalangnya orang mawas mau dalang Yogyakarta dalang Solo sing penting nanggap wayang tur mesti rapi lah ning kono iso menyampaikan apa yang menjadi program-program partainya. Ayo kudu didukung, seniman mendukung. Pasti. Malah seniman iki ketoke arep sepakat. Aja pisan-pisan gelem nyoblos partai sing ora tau gelem nanggap wayang. Kalau PWKS seneng niki gitu. Ketoke cocok berarti. Kudune condong arah itu. Aja pisan-pisan nyoblos partai sing ora tau nanggap wayang. Luwe-luwe sing gedeng karo wayang wis adoh kuwi sirike nek aku ngono. Lah bener lah nggih. Saya bertanggung jawab dengan statement saya ini. Oh ini betul. Nggih wane kula. Betul lah memang harusnya kalau misalkan tidak pun harus kita bicara tentang benci atau tidak benci, tapi ketika melihat animo penonton seperti itu kan harusnya bisa paham, wah ini bisa saya manfaatkan. Walaupun secara niat ingin memanfaatkan sesuatu demi kepentingan, tidak masalah. Yang penting kan ikut melestarikan. Nanggap wayang. Ya nek kampanye mboten Pak kula nonton wayang. Lah kok ngomongnya politik, lah nggih wong kula calon senator. Kula calon anggota dewan. Tapi kudu ngerti gen-genane mesti kudune. Nek mboten apa-apa kersane niku tugasnya beliau. Sing penting dalang ya aja melu-melu. Betul. Tugasnya dalang hanya poin bahwa nek kowe apik ayo coba padha didukung. Lho nek apik sesuatu yang baik harus didukung. Kebebasan tetap ada di pribadi. Lho kok ono liyane nek apik ya didukung. Lah mengko nek mlebu teng bilik suara nusuk iki ra urusane awake dhewe karo pangeran. Suket godhong ora oleh ngerti. Lho, mula goleki lah sing apik-apikmu, goleki lah pilih sing paling luwih apik lah. Sing gelem nanggap wayang. Tur ya syukur sing gelem jujul. Lah niku. Jujul itu tegese nggih niku wong kok iso nggo nanggap wayang, iso nggo ngopeni, iso nggo ngrumat, iso nggo pertemuan-pertemuan dong nggih. Nek soal apa istilahnya namung ngobrolan-ngobrolan ringan tapi kelihatannya lumayan niki penting niki Mas. Nah, sakniki nek jenengan geret niku wau nek sakniki nggih ning nggon awake dhewe sing episode sebelumnya rak bicara tentang kabeh munggo sawo prasaja sarwa apa nane. Saiki digeret ke sini semuanya udah semakin gilar-gilar. Semua sudah semakin bawero. Ora ana kok jenenge wayang digelar ning nggon lemah apa ning nggon jogan iki ra ono. Kabeh wis dipanggungi kanthi apik. Zaman biyen iki iso ana wong nabi wayange tanpa seragam ya sak-sake ngono nganggo batik pecisan. Saiki ora kabeh wis nganggo seragam. Seragame endi? Ngetan apa ngulon Solo apa Yogyakarta wis cetha genah. Dan itu wujud bahwa kita boleh bangga terhadap pagelaran wayang itu sendiri. Terus akhirnya dadi sebuah tren Mas. Betul. Nek kira-kira sebuah grup wayang kok dandan cara nganggone we pating selabut samun ora cetha. Wis ngono dandane ning dhuwur panggung. Waduh. Ya sok-sok ya ora bakal dilirik karo nggih ta? Lah nggih. Ah saiki iki metu wis rapi necis dadi artis wis wangi. Munggah tabuhan pisan kae. Bonangan iku wis blegas, bonangan rampung sinden munggah, sinden mulai gawe unen-unen pisanan iki ya wis nges. Nggih. Ya. Dudu kabeh tertata. Sak rampunge iku ya kuwi mau isih di MC-ne kaya sing episode-episode sadurunge sing awake dhewe dirembuk. Perkara bagaimana menata atau menyiapkan sebuah proses pagelaran bener-bener tertata. Betul, dan itu menambah wibawanya si dalang. Jadi bukan cuma melulu hanya si dalang saja yang punya wibawa, tapi tersusun dengan secara keseluruhan. Tur meneh Mas, sakniki arep golek wayang elek pun kangelan. Nggih.
Wayang elek mboten tau disimping ora tau mboten dienggo rata-rata sakniki dalang malah duwe wayang dhewe-dhewe. Kula nggih duwe. Kepepete ngangge dalang liyane mesti duwe cita-cita aku pengen duwe dhewe. Nggih, paling ora nek sadurunge duwe sak kotak telu mesti duwe. Lah niku. Nggih. Jenengan bisa kagungan kathah ya. Nganggo wayang sapet duwe ya nek udakara ana 10 nganti tekan 12 ya ana. Sapa ngerti wiwit 10 tekan 12 kok dadi 30 kotak? Amin. Nah, mungkin kaya wong kabeh. Angger tanggapane kathah iku ora mesti. Nah, iya wong kabeh iki. Ya. Ning ngomong-ngomong niku mau dolop niku jane dolop niku nggih mboten namung nggih wayang berarti. Dolop niku saged nggih niku wau termasuk calon-calon para iso lho sewa dolop lho. Dolop nggih calon pendukung kan liyane do melu. Mboten napa. Masak niki ngeten lho, masak niki jenengan kok dalang. Ah nggih. Jenengan dalang duwe. Nggih. Asing mayang teng mriko. Mboten ngerti kahanane gelap animone masyarakat di sana seperti apa. Mbak masalah. Iya. Ning karono jenengan dalang duwe, jenengan nggawa wong 3 bis apa 4 bis mriko mangragati. Dadi penonton dadakan, dadi dolop spontan. Dadi rame to. Wayang dan ngoten iku pun kedadosan ngeten. Tur mboten kliru nek kangge niku kula. Oleh mawon. Mampu kok. Oh mampu kok. Nggih. Duit-duite dhewe. Nek perlu kula jenengan apa lep daftar dolop. Lalu nek kangge kula niku sah-sah mawon. Nek pancen idealnya tidak seperti itu. Idealnya adalah teko diparani wong delok. Mboten kok teko nggawa wong delok niku mboten ning teko diparani wong delok niku ora pun dalang-dalang kondang. Swargi Mas Seno, swargi Bapak Haji Mantep Sudarsono. Nggih mila kaitannya juga dengan bagaimana penyebaran info tentang wayang. Kalau zaman dulu kan sangat terbatas, tapi animonya sangat tinggi dan itu penonton bukan hanya dari kanan kiri desa, tapi dari jauh-jauh pun paham. Karena memang apa namanya kawan tare kondangi si dalang itu bukan atas upayanya dia sendiri untuk ngundang-ngundang kawak boten, tapi memang karena lagu labet dan memang kesungguhan dia untuk membuat tampilan yang memukau untuk orang mau nonton itu hebat. Ada orang sebagian yang juga mengatakan ngeten Mas. Nggih. Ngendikane, lha wong dalang kae mergo pancen tetirae, tirakate iku kuat. Ketrima nganggo lagu. Dadi cara-carane kasile iki sinembuh karono lagu, tinebus karono labuhan karono lagu. Tirakate ya kuat. Gedhe anggone apa ngrasake seneng tirakat kuwi ana saperangan. Neng uga ana saperangan sing juga masuk logika upamane. Wong jaman semono iki tontonan pancen ya urung akeh. Lah niku nggih. Ayo coba lagi ayo dieling-eling tontonan nalika semono sing asring ditonton apa upamane. Layar tancep jamu jago. Karo air mancur gitu iki siji. Loro, wong nek duwe nanggap ketoprak nek digawe, nanggap wayang nek digawe. Ana jatilan. Nek ning daerahku reok. Nggih, kula ngono gitu jatilan. Ana meneh tayuban. Ana meneh ning ora pati umum arang iki jenis sandur. Napa niku? Sandur iki jogetan terus engko kaya dene trans ya kesurupan munggah ning nggon bambu pring loro ditaleni ngiwon pring loro dinjepke ngiwonengen terus nganggo tali kae. Oh, dadi mlaku teng dhuwur tali. Aku nang dhuwur kok dalam keadaan kaya setengah sadar jogetan ning dhuwur tali untang-anting. Dadi kaya dene kesurupan ruwe kalong. Nek wong nggon ku ngarani wong ruwe kalong. Ya kuwi ya rondok magis juga nganggo dikutuk barang. Ning kudune niku ora termasuk bagian dari tradisi budaya. Tradisi seni tradisi. Saiki isih ana ning arah-arah. Ning daerah Jawa Timur ku malah oke. Daerahku daerah Gresik, daerah Tuban iki isih ana kala mangsa sik. Nek ning daerah Rembang iki kita wis arang-arang. Nek tengen kula nggih enten nika napa lesung. Lesung sing napa sing ngangge klothekan nggih klothekan ngangge lesung. Napa istilahnya? Gejok lesung. Oh, gejok lesung. Lah kuwi apa anune? Nganggo tembang? Mboten nggih damel klothekan ngangge lesung ngoten tiyang gangsal dan sawono tuklik tuk dung dung ngoten. Tanpa tembang tanpa apa? Enten sing ura-ura nggih. Ura-ura. Lah kuwi berapa lama durasine? Wah, saya kurang paham. Belum tapi gejok lesung. Nggih, ning sakniki malah dadi apa namanya istilahnya pertunjukan yang spesial. Ada yang dilombakan untuk melestarikan budaya-budaya itu karena hampir punah waktu itu. Karena lesungnya sendiri pun sekarang sudah menjadi barang yang jarang. Barang antik malah di Jakarta. Daerah Ciputat itu banyak. Lah, cara ini malah dadi barang antik dan mahal ngoten. Ning nggonanku ya ana Mas sing nate ya klebu rondo arang banget. Jenenge
ana kesenian kentrung. Kentrung. Nah, iku lucune biasane kuwi Boten kencrung nggih. kentrung. Oh, kentrung. Kentrung. Biasane kuwi sing main nalika jaman cilikanku. Nggih, nggih. Sing main iki piye-piye sepuh, putri, Nggih. simbah-simbah. Nggih. Ning Nun Sewu mesti tunanetra. Oh. Ah, yo ora ngerti aku kenapa kok Nggih, nggih. mesti tunanetra. Nggih, nggih, nggih. Njut alate iki kaya terbang kae sing gedhe kae. Nggih. Bung. Oh. Karo sing cilik tungku bong bong. Njut salah sijine cerita. Oh, cerita. Nah apa tan kocapo nalika semono ana sawijining dina ning negara cerita. Oh. Cerita tentang lakon. Nggih, wayang lakon. ya? Cek nalika semono nek ora salah kuwi lakone sekitar lakon Panji cerita Oh, lakon Panji. nggih, nggih, nggih. Niku anu, sing cerita niku nggih tunone. Mbah-mbah kuwi mau, mbah-mbah sing putriku tunanetra. Tur nalika aku nonton kuwi yo lho ketok malah ora nganggo speaker ya. Nganggo mic. Dadi ya suarane cat krungu, cat ora ngono kuwi jaman cilik Cat aku. ono, cat Lah, ora. iya. Tapi ya aku ora ngerti banyak bener kok putri tur mesti muta kuwi. Ora ngerti aku. Wah, niku mulane nek cerita-cerita flashback zaman dulu tuh tidak habis bahan pasti akan ada terus gitu. Aja Tilan iki mau niku jenengan nggih nyulek bab mistis magisnya orang Jawa dan lain sebagainya karena mungkin suatu saat kita akan mulai ulas juga itu. Ya, kita masuk situ karena ada saperangan orang yang punya anggapan nggih. Duwe penganggap mbok menang garis mulai kutuk nganggo dupa kumelon ku mesti nyeluk setan. Nah, Lah niku sing kudu diluruske. kita akan bahas. Nah, nek kira-kira wong Jawa iso dolanan setan mindah sektine wong Jawa. Setan tunduk gitu. Nah, niku kudu. Setan go dolanan. Ora bakal setan iso nyurupi aku atau ganggu aku. Maksud setan iso direhke kok. Nah, kudune malah ngono cara mikir gitu. Diarani apa jenenge dihasut oleh setan orang mungkin Ora mungkin aja-aja kowe sing menghasut setan. Setan dihasut dikongkon jogetan teng ngene lho lah gitu. Mula ke setan mlebu. Nah, menurutku Surga iki jare. ayo. Oh, napa? Karena setan ini terlalu difitnah. Aja kaget mengko nek Sidik disalahke, biasa tadi kambing hitam. Aku mergo kegodho setan, mula anak buahku tak teli dhewe. Kuwi gak mergo sithik salahke setan. Kuwi padahal setane ning nggon ngisor papringan iki arep guyu dapurmu dul. Kuwi utekmu dhewe sing ngeres. Anjen kowe iki ya doyanan. Mula nolek sok kanane aja-aja malah setane sing mlebu swarga dhisik Mbak Wade. Iki gojek lho ya ning ya. Dadi korban. Nah iya karena ya kuwi mau dikambing hitamkan terus. Wong sing kliru wae sing luput ya awake dhewe sing ora iso ana pengendalian diri. Kenapa boleh nek poso niku? Lah iya. Mau kepercayaan kita bahwa setan di Kerangkeng. Nah, setan di kerangkeng ning kowe kok iso tumindak luput. Wong meneh wingi-wingi sing tumindak luput jebul kowe dhewe dolan. Ah gitu. Kok nyalahke setan? Setan polisi menang kowe bangane. Ah iya. Setan tetep pinter kowe. Iso setan malah sinau karo kowe dul. Lah iya. Lah aku Cidra iki kowe bapake jebule ya ta kok salahke setan. Nggih, matur nuwun Pak Jayati. Wah niki mun mlebet Nggih. napa wektale ajeng buka niki Heeh. kita menyampaikan pada kadang-kadang dulur-dulur PWKS selamat menantikan waktu berbuka puasa dan selamat menikmati berbuka puasa untuk semuanya dan terima kasih juga sudah menyaksikan PWKS Jabodetabek di program Ngabuburit sore ini. Ada penyampaian jenengan Iya. pesan silakan Pak. Jadi ngaten kadang-kadang PWKS Jabodetabek menyikapi atau melihat sebuah fenomena perkembangan zaman yang luar biasa. Sekali lagi kita mendapat kemudahan dalam berkreasi dan berseni ini. Saya rasa tidak ada alasan untuk kita selalu bahu-membahu untuk mengrembakake seni ini sampai kapanpun tanpa batas waktu ya. Untuk itu kepada teman-teman di PWKS Jabodetabek yang saat ini sudah ikut terlibat di bagian-bagian khususnya memberikan support untuk menonton dengan baik, menonton dengan peduli, menonton yang ikut ambil bagian untuk kelancarannya sebuah acara. Saya ucapkan terima kasih atas nama seniman. Sekali lagi kita menghaturkan beribu terima kasih. Matur nuwun, terima kasih sekali lagi kanca-kanca PWKS, kadang-kadang PWKS dan seluruh pemirsa YouTube channel PWKS Jabodetabek. Sampai jumpa kembali di episode berikutnya dan matur nuwun. Salam Rahayu. Salam Rahayu.